apa budrek. Ah, budrek ya pikirane buntu ngene, kancane ngombe. Penak iki lho, penak. Sithik ae sithik ngelak penak awakmu. Melu-melu. Maka yang kedua, kita ini sesama keluarga. Karena bekerja bersama-sama kan satu keluarga. Harus tegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Kok nek rampung tak gugah, rasa tangi ora apa-apa, santai. Santai nduk, kok nek rampung tak gugah. Sing nomor pira mau? Nomor 4. Nomor 4 ya, warga ini akan menjadi baik kalau kita sama-sama menjaga lisan. Ya. Ora gampang gosip. Karena gosip ke jari makin digosok makin sip. Wah. Tapi gosip ke berbahaya ora? Berbahaya. Isih kelingan pas diceritani guru TK awakmu mbiyen. Enek kebo disembelih gara-gara gosip. Kelingan ra? Oh, tak ceritani meneh, ya ta. Gen seneng. Ora TK sampean. Padha aku nek ra tulus TK. Dadi gara-gara gosip, kuwi enek cerita kebo disembelih karo sing duwe. Gara-gara gosip. Ngene ceritane. Gelem tak ceritani ra? Ayo cerita ayo, penak ya. Jadi enek petani ya, juragan pari ngingu kebo ya. Ngingu kebo pirang-pirang. Tapi salah satu kerbonya ini dia adalah kerbo yang paling semangat bekerja. Setiap hari dia digunakan membajak dan menyelesaikan semua pekerjaan. Karena pekerjaan ini sudah selesai semuanya dengan baik, maka kerbo ini berniat untuk istirahat 1 hari. Karena pekerjaannya wis rampung. Wah, tak leren sedina wong gaweanku wis rampung kabeh. Pas kerbo ini leren ya leyeh-leyeh, cara awakmu ya karo ngopi, karo nyantai, utawa healing ngadem lan sak piturute ya. Kebo ini leyeh-leyeh. Enek pitik lewat. Tekok pitik. Lho ki ra kerja, Bu. Oh, leren sik. Aku wis kerja sesasi, gaweanku wis rampung, kabeh tak leren dhisik. Oh.